Larak disamperke niku Mbak Agnes. Sebegitunya beliau-beliau mengapresiasi kalih budayane dhewe, utamane wayang kulit lan tayub. Lho piye, Mbak? Nggih. Pripun, Nduk? Sampeyan rak ya wis ngerti dhewe ta. Mula panjenengan sebagai generasi penerus aja isin dadi waranggana, nggih ta? Leres sanget. Heeh, nganti sok tekan dewasa ya kudu tetep gilut babakan kesenian utamane nggon seni suara utawa waranggana kaya Mbak Agnes niki lho. Nggih. Mbak Agnes, Dalem. dengan alasan apa panjenengan kok seneng sesindenan? Lho, niku. Terus pundi, Bunda? Nggih, olah soro Jawi khususipun vokasi dan niku Nggih. angel. Nanging nggih saged gawa swasana upama tembange saged damel seneng, gandrung, bombong, terenyuh, susah, sedih nggih lan sak miturute nggih. Tetapi Mbak Agnes tidak melupakan lagu asli Hongaria ta? Nggih boten. Mbok coba sampean ora ketang anu sithik, coba mang nyanyi cara Hongaria. Dandang gula Hongaria iku ya apa? Dandang gula Hongaria. Ora eneng kaya. Ane coba lagu Hongaria kaya apa, Mbak? Nah, niku lagu tentang napa niku? Cinta ya. Oh, tentang cinta. Wah, ini seneng aku wis basa ngono iki seneng aku ya. Penderitaan cinta. Nah, nek penderita cinta iki sing ngendang kuwi senengane. Sing ngendang rimo penderita tenan iki. Mengko lagune digarap sama Mas Anggit buat karya penderitaan kasmaran. Oh, nggih, heeh. Sing ngendang ya kasmaran ta. Wih, tiada henti ya. Coba kayak apa? Lagu cinta ala Hongaria. Ya, coba. Saralam, saralamat kozotje taralam. Mistis. Mertna viragostal minden fotatayen. Minden fotatayen. Diu falevalin. Hogy szakiztottam volna minden leány szegény. Wah, neng dalan Seragen barang. Artinya napa menika? Petro ini budak. Ora artine teng kono dalan Seragen, kene dhewe ning dalan Seragen. Ngawur. Itu artinya apa, Mbak Agnes? Artinya kenapa jadi cinta-cinta kenapa kamu tidak tumbuh di setiap pucuk pohon? Kalau kamu tumbuh di setiap pucuk pohon, semua laki-laki dan perempuan bisa mengambilnya. Baik, Bagus kan? Wih, Alfian rungokno, nek neng cinta ning pucuk pohon jupuken. Baru neng pucuk baru dijupuk. Loh, Mas Fian iku wis ngerti pucuk iku. Teh harum pucuk. Oh iya. Nggih, heeh. Dok Lintang arep nembang apa Dok Lintang? Nggih, niku wonten pamundutan napa, Mas? Nah, niki enten anu, podang kuning pun to, manis, gelo, gubuk asmara kalih sesideman. Sesideman ya? Nggih. Ning dibawani sik. Sing bawa tak nyuwun tulung anu nggih, sewanten kakung nggih. Nggih, monggo. Mas Dedi Sugiartanto. Mas Dedi. Nggih. Oh, Lintang iki lek Mas Dedi, kaya wedi apa antara Kaya ono rasa. Kagum. Oh, kagum. Kenapa kagum? Kagum piyantune ganteng. Menawi. Oh, mbok menawi to. Ben dinyatake nek ganteng tenan Mas Dedi kene Mas Dedi ngaten kene Mas. Pundi ingkang berkumis niku? Sanes. Putranipun. Iku Pak Degia. Nah, putranipun Mas Dedi kene gen ngerti nek Mas Dedi ki ganteng lho. Ha iya. Ora, mriki Mas Dedi. Gajah. Oh, Petro ki kowe ta ya. Sir iki menyesuaikan karo kahanane. Dek Lintang. Mas Dedi menika nggih dalang. Ugi dalang nggih. Oh, dalang. Oh iya ta, aku malah lagi ngerti nek Dedi ki dalang. Kok mboten nate ngajak kula? Oh, nggih sesuk dijak. Waduh, padha dalang nek sila piye ya, Mas. Wis ora usah disilake nek kuwi. Wilujeng-enjing Mas Dedi. Aduh ya. Nggih, wilujeng-enjing. Waduh ya Bapak, piye ganteng tenan ta, Duk? Nggih. Nggih, heeh. So sumben anu muga-muga anu napa niku jenengan dadi waranggana saya kondang, Mas Dedi ya isih menangi dadi ya. Amin. Petro ini omong kok. Maka ayo Mas Dedi dibawani sik wiwitane. Nah, maka yang apa? Mas Dedi menika ya wiraswara Mbak Agnes. Ya pengusaha atau peternak
Peternak apa? Lovebird. Oh, itu enggak benar. Lah kok iso? Kudune peternak garangan. Kok sik to? Kok sik kok iso peternak garangan ini maksudnya piye? Lah begini, kalau jenengan iku punya apa itu tetangga itu harus bisa tenggang rasa sama tetangga. Jadi misalnya tanggane itu ternak ayam, ya jenengan kudu ternak garangan. Kuwi ora kok tenggang rasa ki iso malah jotosan karo tanggane. Wong pitike dientekke garangane kok ya. Yo ben. Oh, terlalu kejam ya. Iya, Mas Edi kayak apa? Engko suara wedok ya pasti kempet. Ayo. Ora ngono. Ya, wiwit. Wiwitane Dilem karo nduk lintang ganteng klecam, klecem dari aja melat aja. Andherek sang peke nano priya bagus kang olah budaya Mbak Knes, nanti setelah wayang dilanjutkan urwatan atau murwakala. Nggih, dening Bapak Pahang nggih. Nggih, Pak Di Pahang sing kepareng asta. Nggih. Sampun niku wonten tiyang. Nggih, Pak De, nyuwun pangestu nggih, Pak De. Pangestunipun nggih, Koko Prabu. Waduh. Iya, Mas. sowan menyang kutha gedhe Lagi saya tidak menyombongkan nggih. Kanca-kanca abdi niku racak suarane apik-apik mergo ya sebagian besar dalang kabeh. Nggih, termasuk Mas Dedi. Oh nggih, ora mung kon krawitan kok sound system wis suarane ya apik. Lho kok iso? Engko tak anu ya, jenenge Andi. Nah, engko gen duet karo sampean. Aja ngalih sing ndi. Kok agar kaya Mike Tyson iki nah. Lanjut. Lu delok raine nek nembang ya. Ora. Pokoke anu siap-siap rondo kempling di. Ayo diapalke sik. Jenengan ampun rai lho. Lah piye to? Pak Suryani. Oh ya Pak Suryan nggih, dapur lah. Dapur. Ya anu pawon. Ya Mas Dedi. Bendera terus kayung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngrum ngungrum marang bendara kok ora suara wedok-wedok ta, Tru? Ah, ora ngabani kok ya. Anu mbok sithike pas entek-entekan iki. Iya. Ya coba apa? Rasa digempet wis ilang kok. Tiang sules Multi talenta nggih. Oh, tenan kuwi wis multifungsi ACDC ya. Wis multi talent tenan. Pijar ngincangake alis Janda. oh isin Le gemengge. Janda saya. Nek ngono kuwi ora kaya Mas Dedi kaya Mbak Ita Laras ngono ya. Ya. terus nonton
Monggo diaturke ya Mbak. Luwih becik atenana Yo Andi siap-siap lho, Dik. urip ana Matur sembah nuwun wis diaturke adik wedok nduk Lintang Kairo. Nggih, Mas. Lenggase nduk kok tak suwun meneh. Heeh. Mbak Wida ayo rene. Iki wis dinteni kok ya. Ha iya. Wah, le ngecas sore kok tak apa-apa ya. Wis 3 dina kepungkur dicas. Nggih, ha mriki Mbak Wida kene. Mrika wonten sing ngersake lagon manis. Nggih. Tak duetke Mbak Wida melawan sing enong. Heeh. Mas Dodo, ayo. Lagu manis mriki Mas Dodo. Wah. Iki kembarane Suci iki, ya, Dampit. Dampit kok damkar kaya. Nah, ini waduh jan ini lah tenan. Aduh, angger noleh belakone keri. Oh, sing ngukur diukur kendang gem ya. Maka yo manis diaturke Mbak Wida melawan Mas Dodo. Wah, ya Pak, tak goleke. Ya sing ijen ya tak duwetke karo sing ijen. Sama ngerti iso dadi jodoh aja. Amin. Wah, amin. Sing diampun kok sijine amin. Ijen lho tibake Pak Dodo. Ya. Nembe ngertos kula nek ijen. Oh, piyambakan niku Mas Dodo. Biaya ini anu Mbak Mas Dodo menika kula promosik ya Mas. Nggih. Biaya ini pinter. Ya gitu, mboten nggih. Tur setia, Mbak. Oh, Mas Dodo. Asli setia. Nggih. Setiap WA punya. Sama-sama. Ngojo ngono ya. Ayo, diaturke manis. Bawa, ayo.
tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngumpul watu kaya bisa ngrantapne jantung Wis boleh obat nyamuk. tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing kumpul watu kaya bisa ngrantap jantungku setengah mati aku cinta kowe pasar berimas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge iris-iris bulane Jawa wida manis rasane prasojo ya muga Gusti ngijabahi ya ya. Ya sing nglamarke aku nek pancen Dato ya. Ya makasih Mas Dato nggih. Mbak Agnes. Dalem. Niki enten anu pesenan ngersake sambung wanci dalu. Ya, tak suwun panjenengan sing nindaki nggih. Oh, nggih. Oke. Nglampahi. Nggih no sing nglampahi no. Ayo, monggo diaturke langgame langsung nggih. Nggih. Nanone no. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku sambung kumungguan cidalu rupitu sarimu
Waduh garing iki seru warek kok ya. Ya, Pak. Menda poyo yen kasida urip ngendika dasar wanita sulis Matur sepanuwun wis diatur iki nggih. Tak kira wis katok oleh padha gegojekan dene. Mubeng cagak lho Pak Bayu. Ya, men wis ben omah nek dihubungke cagak kok. Ya, kaya apa cukete. Monggo ya, Pak. Esuk awan omah wis ora rasa. Lalu lalu Uyuran aku lagi sing Irama seger ya. Yo. ning omah wis ora krasan kaluyuran anggel sing moben miteranggonku goleki ora krasa iso awak
jujur hati kebenaran ora mendung hatiku sang saya gedra sengranani sun tidak dulu bener matur nuwun. Wes. Ora ketedhon angel sing ngunggahke lho. Goleki gone repot kok ya. Lah ya lah. Duh, bayi tabung kok ya kaya ngono ayo. Bayi tabu. Bayi tabung kok tabu. Ada bayi tabuh ayo. Mbak Agnes, pergi Mbak Agnes, ayo kene, Mbak Agnes. Monggo. Ya mentaram. Yo. Ai ao Selamat pagi Mbak Agnes. Wilujeng enjing Mas. Wilujeng enjang. Mas Wah. Petro. Iya. Wis kliwat saka jam 12 secara tidak langsung, secara tidak terasa umure awake dhewe berkurang 1 hari. Kita Kok iso? lah nggih no. Orang itu tambah hari berkurangnya umur kuwi mesti saya suda. Mula nganti kendinging dina ulang tahun niku arep tambah ning jane suda. Mula kados panjenengan niku wis leres. Jenengan sok gawe napa niku ukara mensyukuri nikmat yang sudah diterima dari Tuhan Yang Maha Esa niku wis hebat. Tapi aku bedo. Bedone apa bedone? Bedone ya. Tambah tua ya tambah enom. Oh, Harus iya, gitu. Iya, semangatnya Semangat, betul. Saya dijaga. Kita penampilan ya juga harus dijaga. Terus kayak anak-anaknya juga semakin kayak enom ya. Ya, jan. Anu Mbak Agnes, panjenengan kuwi nang Indonesia wis pirang tahun? Kulo Nggih. wiwit tahun 2001. Wah, 2004 wis ngrasake banyu Jawa. Nggih. Mulai ya pengalamane ya wis dawek. Ya ta? Pertama ke Indonesia dalam rangka apa? Sekolah gitu atau ada yang lain? Buronan. Waduh ya, sing penting aja buronan asmara ya. Buronan sing becik ya ora kok. Kok buronan asmara iki kaya Kulo riyen pikantuk beasiswa. Oh nggih, beasiswa. Terus melanjutkan sekolah. Studi wonten Indonesia. Inje. Wonten isi nggih? Nggih. Mbak, niki saking remen-remene Pak Tugio kepengin badhe nderek nyekar. Wih. Oh, Temeriki. Nggih. Saestu. Tak kira ning pesarean. Nggih, menika perwakilan saking Pak Tugio. Menika Pak Jarot badhe nderek nyekar. Oh, nggih. Menika dipun wakilaken dhateng Pak Jarot. Oh, nggih monggo Pak Jarot. Mriki Pak Jarot, monggo ngarep wonten kiring kotak mriki. Monggo pentarap yo. Monggo Pak Jarot. Wilujeng dalu Pak Jarot. Wilujeng enjing Mas Petro. Selamat pagi. Selamat pagi. Alhamdulillah saged panggihan wonten dalem pendapi ingkang hebat menika. Nggih nek jenengan lep kok selalu nyimak jenengan. Oh nggih, matur sembah nuwun Pak Jarot. Pak Jarot iki dalem saking pundi? Dalem saking Depok. Tapi nek celanane Ponorogo, kula kelahiran Ponorogo. Oh, sak menika lenggah wonten Depok. Nggih. Waduh, jan. Jan elok tenan. Anu, badhe dana suwanten menapa, Bapak? Mumpung menika dipun rencangi kalian Mbak Agnes utawi Mbak Agi. Pagi Mbak Yu Agnes. Nggih, wilujeng enjing mugi Wilujeng Pak. enjing nggih. Pak Jarot nggih. Nggih pangapunten wong batik kok dimusuhne celana kombor nih kan. Mboten napa-napa iki praktis, Pak. Isis. Isis. Lho. Sing isi siapane? Yo ateges mboten ketat kan. Oh, nggih. Terus niku ventilasine lancar. Oh iya. Terus menawi arep niku napa Oh, niku? Lancar. Nggih, Niki Mas Petro. Nggih, kados pundi? Ngemban dawuhe Bapak Tugio kalih
Bapak Eko Nggih. Bilowo piyambakipun saking timur Jawa Timur. Nggih. Kangen kendangane ditayubne nyuwun kapelut kagem ibu. Weh, kapilut. Oh nggih. Mangga, mangga tayubke. Nggih. Terus mangke bibar niki Mbak Eko ke badhe nembang kangen ati persetan minggah di Serampatne. Oh siap. Nggih, Pak Eko harus niku. Nggih. Kapilut dipun tayubaken. Kendangane nyuwun tulung gagrag Jawa Timuran. Nggih. Duet karo Kula mboten hafal. Kula Anu, tak kula rencani. duete kalih anu nggih. sing saking Tulungagung wae lho. Mbak Mbak Suci. Suci. Oh nggih. Tapi ten mriki mawon, ten mriki mawon. Oh mriki Mbak Suci, mriki Mbak Suci kapilut. Heeh. Des-desan. Nggih. Lah wong dawuh takutnya mboten apal kan nek sing piantun Tulungagung pasti luar biasa. Amin nggih. Iku versi Tulungagung. Oh nggih, ya monggo ayo ditayubke. Wah, sing endang tak goleki etan. Para pepunden keluarga besar Jawa Tipa Surukupeng Nggih. Nusantara tesih bertahan. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem para punden sanggih megah. Monggo kapilut, monggo. Buka celuk nggih Pak Sarat. Oh nggih. Monggo ya. Ngalamun waros liramu batin iki hanane kan sarengun rasa tresno kang Panenno. Manut. sarwa mikir ati rapi sojen kaya rapi sok candi saben wanci wati Sampur salajengipun dawah. wati loko rasane Nanging caket sajroning batinku kotku nandang tresno iki wis kinodrat sadermi among lampahi Pulau sawah sobong do Kanu Nyat langening kalang nyalagar bantamu sar. Ya. Jawan waros liramu batin iki tansah aku rasa tresno kang dak adem sarwa mikir ati bisa jenjam nanging caket sajroning atiku kanggo nandang tresno iki wis kinodrat sak tremong lampahi
Sampur salajengipun dawuh Bapak Eko Bilowo serampat to monggo yo. Monggo Bapak. Selamat malam, wilujeng dalu selamat pagi Pak Eko. Selamat pagi. Nggih, Mas Petruk. Nggih. Bolak-balik ketemu. Lah nggih to. Bahasa Ponorogo-ne bayo. Iya. Ora ndelomok. Mun asline kowe iki. Nggih. Sehat Pak Eko. Pangestunipun Alhamdulillah. Mas Petruk. Panjenengan tuwin warga Sregep kudu tansah sehat. Nggih, amin. Nika sesarengan kalih semah kula. Oh nggih. Nggih, Ibu. Oh kali Ibu, nggih. Badhe nyekar menapa badhe duet kali ibuke. Sekedap kala wau diguyu ten wingkinge Mbah Eko. Tribun. Jare Abah Kirun sing duwe bojo sinden kapok asam urat le bojo kula sinden. Dados kula rada tak goleki Abah wae tak cemes dipanipun kondur. Nggih. Bojo kula sinden asam urat tapi alhamdulillah sehat. Oh nggih, ngono kedah sehat. Monggo Pak Eko. Nyuwun dawuh Pak Eko. Nggih, kula nak nembang mboten saged. Niki Mbak sinten? Agnes, pagi. Agnes Karoso. Mbak Anes niku asline Arema, Mas. Oh nggih ta. Nggih, arek Malang. Pindah teng Solo. Nggih, nggih. Nah saged nyuwun Karang Kates jenengan nembang saged. Boten hafal. Boten apa. Oh dereng hafal nggih. Kula mboten saged nembang. Kula senenge niku beksa mawon. Mbak Dita saking Banyuwangi. Oh nggih, Mbak Dita enten. Nggih, anu sik Mbak Dita tak aturi rene sik. Kene Mbak Dita, kene Mbak Dita. Nggih, nggih, nggih. Nah, yen ora klelu sing Malang rene Mbak Elizabeth ya. Mbak Elizabeth. Nggih, sing saking Malang niku sanes kula. Kula jane kepengin dagel Mas Petruk. Nggih. Nggih, ngapunten. Pak Tris monggo saking Ponorogo. Nggih, monggo Mbak Dita. Niki tesih wonten tesih wonten gubuk asmara, sesideman. Gubuk asmara nggih, Pak Eko. Gubuk asmara. Ditayupaken nggih. Nggih. Waduh, jan. Gonggomina mawon. Oh, siap. Pun punya dawuh ana pengendang kula pun Pak Tris. Pak Tris monggo Pak Tris. Pak Sutris monggo. Monggo timbali. Monggo mriki Pak Tris. Pak Tris. Monggo. Berkahi Ini nolong. Pak Tegio. Oh, ae. Ah, ngono kuwi nek nimbali penari kuwi. Ceko tuntak tok yo. Ceko. Ale ale. Nggih. Bisa tuwa Pak. Langsung gubuk asmara kemawon. Gubuk asmara nggih? Siap. Wah, Mbak Dita rada maju sithik ngen disorot gambar iki kita wah. Oh, kita Dita. Wah. Karoso. Mangga, ya buka celuk. Mbak Agnes ayo karo manu Mbak Agnes sisan. Nggih, mangga. Aku kelingan gubuk kae biyen tak kelereng. Yo, tangan. Neng cekak gampang tulisan.
asline Dita metu. Ayo ya. Ya. Yuk, yuk. Tane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane Tane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Suwe sampe jejer nyekel tangane. Ngomong mas aku tresno kowe. kane Kane wong seneng tunggal sabale. Tane Tane lungguh jejer sabane. saya suwe Saya suwi sampeyan jejer nyekel tangane. lanjut ngomong Lanjut ngomong mas, aku tresno kowe. Gampang tanga atiku digawe lara. Gampang melati agawe larang ning ati. Gampang mawon tresnaku wis kadung punya. gambange mawar tresnaku Aku wis kadung punya. ayo Ono wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kepane rawi iku mas paribasane. Sing sakrami kuwi terbit balik wae. alhamdulillah pripun Pak Jarot Kula mboten wani nyawer sinden diawati king griya titip jenengan Allah. wah panjenengan iki ya le kok diparingi iki ambak to ya Anu enten sing ngawasi ten griya. anu streamingnya dipedhot sik kau tadi Matur suwun Mas Petro. nggih matur nuwun Pak Iko Pak Tris wah jane lho tenan mudan hebat-hebat nganti lali marang dogolan prayoga ya Kang Gareng ha Ndara Janaka oleh jengkar saka kasatriyan manjing ana jroning wana beteke mung mrihatinake marang Praja Ngamarta mulai yo disuwun supaya Ndara ndang lejar penggalihe aja kedelarung-delarung oleh menggalih negara Ngamarta mbok syukur kersa dikanthi kundur ya ayo kuwi Goncang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh kandrung sabarang kadul wukir moyak mayik dan menggalih perkawis menapa ketinggal rengu pasuryanipun nggih Gus Ndara niku kok ya nek paduka susah niku kula nggih melu sedih. Arep mangan ya ora enak ya, Tru. Kowe iki ndara susah ora manganmu ya akeh kok. Mula kok tuku mangan kleru bareng dilulu karo Ndara Janaka kleru nyopangan dhewe. Oh nggih, malah tinggi. Hanya tak jarak ana radoyan nak mesti ning aku Nala Gareng nun Petro nggih Bagong dalan bener apa sing dadi kandhamu lamun ta wektu dina iki menggalih perkara Praja Ngamarta ingkang nampa pagebluk mayangkara akeh lelara ingkang nempuh marang Praja Ngamarta bencana alam lunga teka nganti ndadekake kapitunaning para kawula Ngamarta namung ngaten lho Den menawi paduka menika nilar saking kasatriyan mangke malah mindak dipun kinten paduka satunggiling satriya sing wisuh karo kahanan mila monggo ta Gus kundur mawon kula pitados menawi Pandhawa gangsal menika nyawiji lair batosipun dipun sengkuyung para kawula menika mangke taratamtu badhe saya nggancangaken tentreming swasana Praja Ngamarta
nanging taun ana windana lamun durung ana kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat muringga tentreming swasana praja ngamarta ingsun ora bakal kundur tutna sak laku jantraku aja ado-ado nggonmu lumaku tak wangeni amung sak dawaning landhean nala garing Petruk kelawan Bagong pamedhare warasi taning ati Cumantaka haniru pujangga dahat muda ing batine nanging kadaginunggung satanura yen ageng sami maksa hang rumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuru kelawan ririh mrih padhanging sasmita Mangga tata gati wisaya indriyang sasara meru tapawana bana maragana samirana lan warayang panca bayi wisikan pagulingan 5 Gus nak takon iki Mas ngaku ya liya nang ya Gus ngaku. Buta bali takon ngendi donga sapa percika. Waduh junjung Jawa Barat apa bam ya. Aku karasa asline jenengku Dek Kala Lintring kaya balik tak ki sapa? Panengah Pandhu Arjuna kekasih Arjuna ya Janaka. Sumedya lumaku nyang Gus ngetutake kerenteking ati jumanggaing suku kedheping netra. Ora kena wecut kudu bali entuk bacut ora entuk urut peksa. Wani karo aku apamu kang tak oldeni. Leno pengen rangsang kemu bajur marep Gus.
Aduh.